Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Wala haula wala quwwata illa billah. Wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah, patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada siang hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini dalam rangka bermajelis taklim, yang mudah-mudahan dengan bermajelis taklim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan dengan kedatangan kita pada siang hari ini dimasukkan pula oleh Allah Subhanahu wa taala termasuk orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, di antaranya nikmat sehat dan waktu luang. Sebagaimana yang pernah disabdakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwa banyak orang yang melupakan nikmat sehat dan waktu luang tersebut. Nikmatani maghbunun fi ma katsir minan nas asyatu al faru. Ada dua nikmat, yang dua nikmat tersebut banyak dilupakan manusia, yaitu nikmat sehat dan waktu luang. Kemarin kita masih membahas bab tentang roja nggih. Bab tentang roja agar kita mempunyai harapan besar terhadap Allah Subhanahu wa taala. Karena harapan besar, harapan baik kita kepada Allah Subhanahu wa taala itu nanti menjadi penentu. Karena Allah Subhanahu wa taala pernah berfirman di dalam hadis qudsi, yakni ana inda dzanni abdi bi. Aku tergantung prasangkane hambaku ning aku. Jadi sampean di prasangka apik ning nggone Allah akan menjadi kenyataan gitu. Jadi prasangka kita nggih kepada Allah itu harus dibuat yang sebaik mungkin. Ojo ngantek ndek prasangka bahwa kita itu wong cilik wae gak ngarah iso mlebu swarga misale ngono. Mlebu swarga paling yo nempere misale, utawa paling yo mampir neraka dhisik. Iku jenenge suudzon nggih. Suudzon prasangka elek nggih ning gone Allah Subhanahu wa taala. Dan nek sampean prasangkane ngono yo Allah akan menepati sesuai prasangkane sampean rumangsa kira-kira mampir neraka sik. Jare Allah ana inda dzanni abdi bi. Iki paling penting sering kula sampaikan, aja ngantek awake dhewe ndek prasangka untuk diri kita sendiri buruk nggih. Karena itu akan menjadi kenyataan dituruti karo Allah Subhanahu wa taala. Karena prasangka nggih, hati nggih, krenteke ati nggih iku termasuk doa nggih. Lah yakni lisanul qalbi nggih, lisane hati iku termasuk doa nggih. Mulane hati iku dikongkon njaga hati iku mergo apa? Lisane ati iku juga termasuk doa didengar oleh Allah Subhanahu wa taala nggih. Didengar dan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mulane nek keyakinan duwe krentek elek nang gage dirubah. Mulane ketika sampean pas numpak sepeda kebayang ning atine iku kecelakaan, sampean langsung naudzubillah min syarri dzalik, langsung berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala. Gak mundak dadi kenyataan kan ngono. Dan kemarin kita sampai bab tentang masalah bahwasanya orang kafir itu nggih ketika beramal kebaikan itu dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Jarene wong kafir nek amal gak ditampa karo ditampa maksudnya dibalas ning dunyane tok. Maksudnya gak ditampa iku nek akhirat gak oleh ganjaran, tapi ning dunya dibalas karo Allah Subhanahu wa taala lho. Uga mutlak gak ditampa blas ngono enggak, tetep ditampa dalam arti dibalas di dunia. Nek akhirat gak dibalas. Nek wong kafir lah nek wong apik ambek wong karo Allah tetep dibalas ning dunya. Wong sing nyumbang tsunami wong iku dibalas karo Allah. Hartane digawe melimpah ruah karo Allah Subhanahu wa taala, dilipat gandakan di dunia. Ya ini dibalas. Jadi sedekah 1.000 misalnya dilipatkan 10, mereka juga dilipatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wong kafir sing seneng sedekah iku ya dekne iku uripe biasane ya lancar sama nggih. Tetep karo Allah dibalas ning ngene dunya. Mergo Allah iku sifate adil nggih. Nek Allah gak bales nggih kebaikan seseorang, berarti Allah iku
dolim, sehingga tetap dibalas. Mulane nggone hadis kemarin kae tak ulangi ya, an Anas ya radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala innal kafira satemene wong kafir iku idza amila nalikane beramal sapa wong kafir hasanatan ing amal apik. Contohnya nyumbang tanggane, bantu tanggane nggih, senyum mbek tanggane ya. Ora marah mbek tanggane, nggih. Dhek nyepuro tanggane disakiti tanggane tetep nyepuro padahal wong kafir nggih. Iku termasuk amal bagus nggih. Dari sisi apa iku penglihatan secara zahir ketok amal bagus ya, dan ini dibalas karo Allah Subhanahu wa taala di dunia. Niki dinas ning gone hadise ning kene dinas kan idza amila hasanatan nggih ing dalem nalikane ngamalno sapa wong kafir hasanatan ing amal apik utima mongko den paringi mangan sapa wong kafir biha kelawan sebab amal apike iku mau dibalas karo Allah ya. Tukmatan ing panganan minat dunya saking dunya dibales ning dunya wa amal mukminu anapun utahe wong mukmin fa innallaha taala mongko satemna taala iku yadakhiru ngakhirake utawa nyimpen sapa wong sinten Allah lahu kedue wong mukmin hasanatihi ing kebagusane wong mukmin fil akhirati ing dalem akhirat nek disimpen akhirat. Terus kemudian wa yuqibhu lan paring sinten Allahu ing mukmin rizqon ing rizki fid dunya ing dalem dunya ala taati ing ngatasé kadar taate mukmin. Jadi secara umum wong dikei rezeki sesuai kadar taate. Jadi nek wong mukmin, nek wong kafir dibales ning dunya tok, tapi nek wong mukmin disimpen kabeh pahalane untuk akhirat. Ya, bedanya di situ nggih. Adapun ning dunya juga dikasih sesuai ketaatane iku hukum secara umum. Mulai secara umum nek wong mukmin pun nek ndugal iku kadang uripe ya lara. Mergo apa dienggo nebus nggih dosane niku wae kan. Dienggo nebus dosane niku wae. Amalane iki dienggo nebus dosane sehingga balasan dunyane pun sedikit nggih. Iku termasuk umume ya, secara umum nggih, secara umum meskipun nanti ada pengecualian wong soleh lah digawe lara Allah iku ada nggih. Iku dalam rangka ujian, dalam rangka menaikkan derajat dan lain sebagainya. Namun hukum umumnya niku garis umumnya seperti iki nggih. Balas mulane kita berlomba-lomba untuk berbuat baik karena apa balasan itu tidak hanya di akhirat saja, di dunia sudah dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Nek ning gone terminologi wong Hindu jarene hukum karma jan kan ngono. Hukum karma ya aslinya hukum alam wong nek apik dibales apik kan ngoten to aslinya kan seperti itu, mungkin seperti itu aslinya nggih. Jadi wong Islam juga seperti itu tapi jenenge bukan hukum karma nggih. Jenenge memang dibales karo Allah Subhanahu wa taala, dikasih pahala oleh Allah Subhanahu wa taala, dikasih balasan nek kelakuane apik dibales apik, kelakuane elek dibales elek seperti itu. Wa fi riwayatin innallaha la yadlimu mu'minan. Innallaha satamna Allah iku la yadlimu ora dolimi sinten Allah, yakni ora ngurangi sinten Allah mu'minan ing wong mukmin hasanatan ing kebagusane mukmin. Gak ngarah didolimi nek setiap berbuat bagus. Yo to nggih. Kang den paringi sapa mukmin biha kelawan hasanah mau fid dunya ing dalem dunya, wa jalan den wales sapa mukmin biha kelawan kebaikane mau fil akhirat ing dalem akhirat. Jadi wong mukmin iki sing iki malah luwih jelas wong mukmin ning dunya diwales ning akhirat diwales sebab perbuatan baike. Diwales dunya akhirat. Wa ammal kafiran wong kafir fayut amu mongko den paringi sapa wong kafir bi hasanati ma kelawan kebagusane barang amil kang amal supaya biha kelawan hasan mau lillahi krana Allah taala fid dunya ing dalem dunya. Ning dunya tok dia dikei hatta ida afdu sehingga ing dalem nalika meka sapa wong kafir ila akhirat maring akhirat lam yakun mongko ora ana sapa wong mongko ora ana iku lahu kedhe wong kafir apa hasanatun kebaikan yujza kang den wales sapa wong kafir biha kelawan kebaikane mau wis entek wis diwales ning donya tok iku nek wong kafir gak disimpen kanggo ning akhirat. Rawahu Muslim, riwayat Imam Muslim. Iki termasuk wong kafir, termasuk wong musyrik sing syirik akbar nggih. Sebagaimana zaman kafir Quraisy nggih, meskipun dhek amalane ana sing lillahi taala niate, tapi dhek syirik akbar tetep dibales ning donya, ning akhirat gak dibales nggih. Ya lillahi taala bareng dekne. Wong musyrik kan menduakan, dadi ya kadang-kadang ya lillahi taala, kadang-kadang nyembah berhala, kadang-kadang lillahi taala, kadang nyembah berhala. Iku wong musyrik sing kelase kafir nggih, keluar saka Islam. Mulane ning kene enek biha lillahi taala, ana lillahi taala. Dadi ana wong zaman Abu Lahab Abu Jahal sing nyembah Latau Zamanat itu dene nek pas apa ibadah tawaf ning Ka'bah ya anggite juga lillahi taala. Dene ya sing disembah sapa ya Allah, sama seperti itu. Cuma lillahi ta'ala ini wis bercampur ambek kesyirikan sehingga dia termasuk
kafir kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetep tapi dibales nggih. Mulane wong kafir nek apik ya ngono kae. Wong sedekah kan akeh kan. Kafir-kafir wong Amerika nyumbang ning ngene tsunami. Wah iku wonge semakin kaya. Monggo dibales karo Allah Subhanahu wa taala. Nek Allah gak bales Allah termasuk dolim kan. Allah iku adil banget nggih. Mesti wong kafir tiba dibales kan. Luar biasa nggih. Meneh wong mukmin mulai sampean yakin banget wong kafir dibales karo Allah. Wong mukmin gak yakin dibales lho piye jalan. Mulane kita iku saking enak sekali kita iku wis ketok meneh ketok ngene iki ketok sregep ngaji, sregep salat wis yakin wae surga ngono. Nek cara kula ngoten yakin wae surga ngono. Mengko apa iku ciri-ciri bahwa kita itu diarahkan oleh Allah menuju surga. Ciri-ciri yang utama kita diarahkan oleh Allah menuju surga, terutama wis salat 5 waktu seperti kemarin nggih, mendapatkan janji masuk surga oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian wa an Jabirin. Dene batake saking Jabir radhiyallahu anhu qala ngendika sinten Jabir. Qala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Matalus sholawatil khamsi utawi perumpamaane salat kang 5 wektu. Iku kamatsali naharin kaya dene perumpamaane kali atau bengawan. Jarin kang mili, gomrin kang akeh banyune melimpah. Ala babi ahdikum ing atase ngarepe omahe sira kabeh. Ing atase ngarepe salah sijine omahe sira kabeh ngarep omah iku ana kali sing banyune agung melimpah mili. Ya tasilu hale adus sapa ahad minhu saking kali mau. Kula yaumin ing dalem saben dina khamsa maratin kelawan ambal kaping 5 rawahu Muslim. Al-ghamru ta al-ghamru iku al-kathiru kang akeh banyune. Sing banyune akeh uga kali cilik, kali gedhi. Banyune akeh. Bahkan yang riwayat liyane disebutkan Nabi takoni sahabat nggih, apa pendapate sampean kabeh nek ana kali ning ngarep omah terus wonge adus ping 5 sedina ana enggak isek kotorane? Jare sahabat, tentu tidak ada kotorannya wahai Rasulullah. Itulah perumpamaan salat 5 waktu. Mulane wong nek wis salat 5 waktu gak duwe dosa. Manane gak duwe dosa dilebono surga karo Allah Subhanahu wa taala. Wong anggere wis salat 5 waktu gak duwe dosa. Nek gak duwe dosa dilebono surgane Allah Subhanahu wa taala. Namun ning gone hadis liyane iku disebutno nek ana wong iku berbuat nggih suatu dosa, kemudian dia berwudu dengan sempurna, kemudian dia salat 2 rakaat. Di dalam salat tersebut dia tidak berbicara terhadap dirinya sendiri. Artinya apa? Khusyuk. Bener-bener fokus ning gone salat. Maka dosa-dosanya sebelum dia salat tadi diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi enten syarate nggih ning hadis liyane iku. Khusyuk salate ngene. Khusyuk salate. Mulane kita berlomba-lomba untuk mencoba khusyuk di dalam salat ya. Insyaallah bisa ya. Itu sepuro nggih. Cuma salat 2 rakaat tok wis sepuro dosane nggih. Dosa-dosa sing kesepakatane para ulama yang mengatakan itu dosa-dosa kecil nggih. Adapun dosa besar ya ana hate bereng nggih. Ana hukumane nek dosa gedhe nggih. Selain dia bertobat, selain dia sholat juga, tapi ada hukuman yang harus dilaksanakan oleh penguasa. Sebenarnya seperti itu. Adapun kok ternyata yang penguasa di sini itu gak ono, gak ono apa? Gak ono hukumane. Insya Allah, tetap di sepuro lewat kita terus beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Insya Allah nanti karena akan ditimbang oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi amalannya sampean ditimbang mbek dosane sampean mau. Insya Allah di sepuro karo Allah nanti nih. Dengan cara kita banyak beramal soleh. Mesti dosa gede. Maka ning gone riwayat-riwayat liyane iku termasuk antara Jumat satu dengan Jumat yang lain, antara puasa satu dengan puasa yang lain, antara sholat satu dengan sholat yang lain itu menjadi penebus dosa-dosa selagi dia tidak berbuat dosa besar kan seperti itu. Ini dosa besar ada tobatnya tersendiri. Itu diantarane pendalilannya. Jadi yang dimaksud di sini bukan dosa besar, dosa kecil nih. Contohnya dosa kecil apa? Akeh. Misoi wong itu dosa kecil. Terusan apa nih? Itu termasuk beda cewek itu dosa kecil, melihat dan lain sebagainya. Banyak sekali dosa kecil itu. Dosa kecil itu dosa yang di situ tidak ada ancaman
hukuman. Gak ono ancaman hukumane iku dosa kecil. Secara nas gak ono ancaman hukumane iku dosa kecil. Secara umum ini dosa besar ono ancamane iku secara umum dosa besar. Jadi garisane secara umum seperti itu. Dosa besar koyo zina muhson, zina nek gak muhson, nek zina muhson dirajam, kan ancamane berat iku. Iku dosa besar. Mencuri nek wis sampai apa iku batasane dipotong tangan ya. Terusan minum khamr dicambuk itu termasuk dosa-dosa besar karena ancaman hukumannya langsung seperti itu. Selain itu nanti hukum takzir. Hukum takzir itu apa? Terserah penguasa, terserah pemimpin. Nah, itu termasuk nek sing wis terserah pemimpin hukumannya iki termasuk dosa kecil. Contohnya dosa kecil misalnya ning dalan ana wong wedok diambung terus dilaporno kan otomatis disidang dihukum. Iku hukumannya apa? Kan tergantung sidange kok pemimpin enggak ana hukuman langsung. Nah iku termasuk dosa kecil kan. Pelecehan nih ngono. Laporannya ngono pelecehan. Itu termasuk dosa kecil dan itu bisa diampuni oleh Allah lewat salat. Wis saking mletene lho ngambung wong ning dalan. Iku isih disepuro karo Allah lewat salat. Laporan polisi pelecehan dan itu pelecehan itu pun termasuk sebenarnya termasuk masih dosa kecil itu. Padahal saking mletene Pak ya wong ngantek ngambung wong ning dalan niku. Saking mletene wong. Tapi iku masuk kategori dosa kecil. Ya ana hadise. Kenapa ngarani dosa kecil? Ono hadise masalah kan. Nanti insyaallah ning kene iki insyaallah hadise. Wa Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qala ngendika sinten Ibnu Abbas sami itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ma min rajulin ma ora ana min rajin utai setengah saking wong lanang muslimin kang muslim yamutu kang mati sapa rajul fayakum mongko jumeneng ala janazatihi ing atase jenazahe rajul yakni nyolati nggih jumeneng maksudnya nyolati nggih ala janazatihi ing atase jenazah rajul sapa arbauna 40 apane rajulan wong lanang nggih la yusyrikuna hale ora musyrik sapa wong 40 mau billahi lan wasane ing suci-wiji iku illa syafa'ahum nggih kejaba nggih nrimo syafaate wong 40 mau sinten Allah taala fi ing dalem nulungi rajul rawahu Muslim. Dadi nek ana wong mati disolati wong 40 ke atas nggih. Dan wong 40 itu termasuk wong-wong sing bertauhid maka doanya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Ning kono Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu di sepuro nggih tetep maksudnya di sepuro piye? Dijamin dia masuk surga. Mengko dipintakan ampun Allahumma ighfir lahu warhamhu ya Allah ampuni dia, rahmati dia, diterima karo Allah Subhanahu wa taala. Ning doa salat kan Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu. Dadi yo akhire dikai rahmat Allah di sepuro karo Allah Subhanahu wa taala. Wong nek disolati wong 40 wong sing bertauhid. Oh istimewa itu. Istimewa. Mulane ketika kita itu orang-orang yang bertauhid ya hendake nek sempat itu mengikuti sholat jenazah. Siapa tahu kita termasuk dihitung menjadi ke-40 wong sing bertauhid sehingga doa-doa di dalam sholat jenazah itu diterima karo Allah Subhanahu wa taala. Wong sing disolati wis diterima kan wis diampuni ya gak ono siksa kubur ya gak ono masuk neraka wis diampuni. Ketika disolati wis diampuni masalahnya kan enake di situ. Nah, wong meninggal ning nggone Masjidil Haram sing nyolati iku orang-orang yang bertauhid ewon iku. Makake wong asline nek wong apik pengin mati ning kono nggih. Nek mati ning kono, disolati ning kono, nyolatine lebih dari 40 orang, jangankan 40 ribuan nggih. Orang-orang yang bertauhid diterima oleh Allah, maka tidak ada azab kubur dan tidak ada siksa neraka. Mengkono ning kene iki apa iku? Illa syafa'ahumullahu fihi. Permintaan doane, pertolongane sing diduk panjatno di dalam salat tadi diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antara doane Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Wis disepuro karo Allah Subhanahu wa taala. Enak kan?
Ikulah murai Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga kita nanti disolati orang 40 itu semuanya bertauhid. Artinya di sini ya paling tidak tidak syirik akbar lah seperti itu. Nek syirik kecil semua orang kenaan syirik kecil itu. Bahkan para sahabat sendiri kenaan syirik kecil niku. Nggih, syirik akbar nggih. Orang bertauhid itu orang sing gak syirik akbar nggih. Insyaallah diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Wong riya iku syirik kecil masale sapa ora kenekan kan ngono anak ini. Golek wong 40 sing gak duwe pamer blas, ora iso. Iku wis sifate menungso kok pamer di antarane nggih. Jarang orang bisa menghindari, paling iso ngilangi muncul neh kan seperti itu kan. Wa an Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu qala. Dene iki mang rawahu Muslim ya. Hadisnya hadis hebat-hebat ning nggone Riyadhus Shalihin sudah nggih. Dari Imam Muslim. Terusan yang hadis berikutnya itu muttafaqun alaih, Bukhari Muslim. Hadisnya kuat-kuat. Maka kita yakin wae bahwa kita itu masuk surga. Ya, Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu qala. Kunna ana sapa kita iku ma'a Rasulillah sertane Rasulullah SAW fi kubatin ing dalem omah nggih. Omah cilik lah intine ngene. Kubah ya omah nggih. Nek wong biyen ning artene omah cungkup. Cungkup ya sak pira lah cilik ya. Omah cilik gamane ngono. Nahwan min arba'ina rajulan nggih. Kira-kirane saking 40 apane rajulan wong lanange, sekitar 40 orang bersama Nabi Muhammad SAW di dalam satu rumah kecil. Faqala mongko ngendika sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atardona apa to ridho sapa sira kabeh. Antakunu yen to ana sapa sira kabeh iku rubu ahlil jannah, seperempat ahli surga. Keridho to ora munggo kita ini orang Islami termasuk seperempat ahli surga. Kulna matur sapa para sahabat, naam, nggih wahai Rasulullah, kita itu ridho, seandainya seperempat dari surga itu isinya kita yakni umat Islam. Qala matur sinten Nabi atardona apa to ridho sapa sira kabeh antakunu yen to ana sapa sira kabeh ku thulutsa ahlil jannah, nggih sepertigane penduduk surga. Ridho enggak? Kira-kira kita ini orang Islam ini nggih umat Muhammad iki sepertiga penduduk surga. Qulna matur sinten apa iku sinten kita yakni para sahabat, na'am nggih Rasulullah. Qala matur sinten Nabi, walladzi nafsu Muhammadin biyadi walladzi tamidat. Nafsu Muhammadin utawi nggih jiwane Muhammad iku biyadi ana ing tangane alladzi. Ini sak temene ingsun iku la arju teman-teman ngarepake sapa ingsun Nabi antakunu ing yen to ana sapa sira kabeh iku nisfa ahlil jannah, separuh ahli surga. Aku benar-benar berharap kalian itu termasuk separuh ahli surga. Bahkan 2/3 kemarin yang hadis liyane. Wa dzalika uta mengkon-mengkon arep-arepe Kanjeng Nabi bahwa umat Islam dadi saparone ahli surga nggih. Kena apa Nabi iso arep-arep ngantek sakmono nggih. Arep-arepe besar sampai separone swarga diisi umat Muhammad. Bahkan yang liyane gak separuh, malah akhirnya 2/3, 2/3. Kenapa Nabi arep-arepe besar banget? Iku awadhalika uta mengkono arep-arep sing gedhe iku mau nggih, iku annal jannata sak temne swarga, iku la yadkhulu ora mlebu ha ing swarga nggih. Sapa illa nafsun kedaba jiwa muslimatun kang Islam, tunduk slamet. Jadi sing mlebu surga wong sing tunduk, wong sing Islam, wong sing slamet nggih. Wong sing tunduk sing mlebu surga nggih. Lah umat-umat terdahulu iku akeh sing gak Islam, akeh sing gak tunduk nggih, akeh sing bangkang nggih. Wa ma antum lan hale ora ana utahe sira kabeh iku fi ahli syirki, termasuk ahli syirik. Sampean kabeh iku gak ahli syirik. Yakne wong sing apa iku umat-umat terdahulu iku akeh-akeh ahli syirik nggih. Illa kejaba kasya'arati kaya dene rambut siji nggih. Rambut siji iki malah ya hadis iki. Kula kene rada supe tak kira sak telemongan ngono tok. Iki malah mok rambut siji, malah sithik neh. Nggih.
Jadi umat Islam itu sing syirik iki mokor koyok rambut siji. Ini syirik akbar lho nggih. Koyok rambut siji albedoi kang putih fi jildi tsauri ing dalem kulit sapi al aswadi kang ireng. Jadi sapi ireng iku ana rambute sitok-tok putih iku wong musyrik. Lah umat Muhammad itu kabeh ulu sapi ireng kabeh iku mang wong bertauhid, sitok-tok iku mang sing musyrik. Saking sithike wong sing syirik akbar umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane sampean ojo puwetentengan ngantek tukaran nemen-nemen bonten-bonten nemen perkara apa nganggep wong-wong kuwi syirik akbar. Belum tentu mereka iku syirik akbar. Syirik akbar iku ana lakon dohir, ana lakon batin. Nek lakon dohir tok batine gak dhek syirik asghar. Jadi wong-wong umum iki akeh sing syirik asghar. Perumpamaane wong Islam misalnya sa Indonesia iki lho, misale wong Islam sing wis Islam tenan, sa Indonesia iki sing Indonesia iki sak donya, asline sak donya. Wong Islam sak donya iku sing syirik akbar iku kaya apa mang? Lulang sapi ku rambut sapi sing wireng, ana rambut sitok lho iki gak sak delmungane. Genane aku sak delmungane aku rada lali muga urung maca ya. Lali to Pak, tau ingat lah ngono. Ingat to. Iki ternyata mokor sitok to Pak. Sitok tok iku sing musyrik. Masyaallah berarti kabeh iki rata-rata syirik asghar. Mulane nek ngono lega runtukan. Nggih Pak nggih. Syirik asghar. Dadi wong-wong aja roro mbok darani syirik akbar, syirik asghar. Mulane kita lebih bersuudzon mereka itu syirik asghar. Jangan bersuudzon syirik akbar. Mengko syirik akbar butuhno hati. Hati yakni hatine tunduk patuh hormat apa nah iku. Ning gone danyang misale iku nek wis tok kono lagi syirik akbar, tapi nek gak hanya anut-anutan, wedi wong tuane budal ngene wis gak masuk syirik akbar iku kan ngono. Syirik asghar nggih, wong anut-anutan wis pokoke umume ngene melok dhek tapi atine gak ngrasa tunduk ning gone danyang atine, maka dia gak tunduk nggih. Maka dia tidak syirik akbar. Mengko tunduk Islam itu termasuk tunduk. Mulane Islam tunduk ning gone Allah, lan dia tunduk ning gone saliyane Allah masuk syirik akbar. Mulane wong-wong sing gak tunduk atine ning ngene saliyane Allah hanya anut-anutan perkara wedi bapake, wedi mboke kon budal. Iku dhewe syirik asghar. Lah rata-rata wong kuwi perkara wedi pake, wedi mboke, wedi dikucilno masyarakat kan ngono to. Gak tunduk atine ning gone danyang temak wedi dikucilno masyarakat itu masih syirik asghar. Wes luar biasa. Nemu hati ngene iki wis luar biasa ngene cara aku. Dadi kok ngantek potongan ketakutan ndang ngantek. Akeh somben sing mlebu swarga. Wong Islam kabeh mlebu swarga sing gak mengkur sak rambut sitok-tok ning gone sapi. Yo padha mbek dosa nek dibudidayakan semakin besar nggih. Iki nas hadisnya masalah ngene, Pak. Jadi kita itu harus rada lega ngono. Syirik asghar kan termasuk dosa besar gitu. Nek wonge ngerti nek syirik asghar dosa besar ya gak mungkin dibudidayakan kan. Seperti orang-orang yang ngaji kita kenal kan gak mungkin membudidayakan. Mereka karena masih awam, mulane itulah tugas kita untuk mendakwahkan tauhid kan seperti itu. Ancamannya juga besar syirik asghar itu. Cuma masih ada harapan masuk surga. Sing jadi patokan kita itu mereka semua masih ada harapan masuk surga, itu yang jadi patokan. Terus kemudian nggih, au kasyarati saudai utawa nggih. Kaya rambut kang ireng fi jildi tauri ing dalem kulit sapi al ahmari kang abang. Abang Pak kula kemarin niku supe nggih, pokoke ireng mbek putih tak kira. Ternyata ngene abang. Dadi sapi abang iku terus ana rambut ireng sitok iku termasuk diantara orang-orang Islam yang musyrik, yang syirik akbar. Selain itu masih bertauhid. Ada kalaupun terjatuh ke syirik asghar selain itu. Berarti sangat sidik. Sidik banget nih. Ngene kok. Lha apa kita dakwah pelan wae santai, yang penting didakwahno terus sampai orang-orangnya benar-benar lepas dari syirik asghar, yakni bertaubat dari syirik asghar seperti itu. Muttafaqun alaih, hadisnya muttafaqun alaih. Lha iku ketok iku delok ning kono niku syirik akbar kabeh. Ya belum tentu iku perbuatan syirik akbar, adapun pelakunya belum tentu seperti itu nggih.
Adapun pelakunya belum tentu. Wong lakoni syirik akbar mestine kan syirik akbar ya belum tentu kan ngono. Ya tunggale kae hadis tentang lalat, ya mempersembahkan lalat ning gone berhala tapi yang satu iku yang satu gak gelem, yang satu gelem kan sing gelem pun sing gelem karena terpaksa ternyata tidak dimasukkan syirik akbar karena terpaksa dia terpaksa saja ternyata masih dianggap Islam, dia disiksa karena lalat bukan disiksa karena kesyirikan. Hadis tentang lalat itu menjadi penguat Hadis tentang lalat itu menjadi penguat bahwasanya syirik akbar itu membutuhkan hati. Hati itu dibutuhkan. Nek atine dhek gak rido kok. Nah, asline aku ngono ku ya ora percaya kok. Tapi piye Pak iki ngono. Kan ngono. Kaya apa? Kaya biyen ceritane Pak Lekku ning salah karo wong tuwa dikongkon nggawa pakanan ning gone sawah. Ya nggawa tau ning digawa tapi dia kan gak percaya. Tapi wong tua kan percaya. Digawa ning sawah akhirnya dipuangan kan ngono. Ora dikira sawah dipangan. Kan tunggale ngono ku. Wong sing nggawa tok sawah mau tok sawah lah dhek gak termasuk syirik akbar wong dhek dipeso dikon nggawa ngono ae digawa ngono ae. Nek cara zaman Nabi kaya Nabi Ibrahim ya katur berhala. Adol berhala. Nabi Ibrahim malah berhalane sing didol kan seperti itu. Kan yo terpaksa juga dikongkon bapake tukang gawe berhala ya Pak yo bapake tukang gawe berhala dari kongkon ngedol berhala piye kon ngeterno misale. Tapi di sela-sela ngeterno kan ana dakwake dhek iki sing gawe bapakku kok sembah ngono kan ngono. Kan wa Nabi Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza kana nalikane tinemu apa yaumul kiamat dina kiamat dafa'a mongko aweh sinten Allah ila kulli muslimin maring sabda muslim Yahudian ing wong Yahudi au Nasranian utawa wong Nasrani fayaqulu mongko ngucap sinten Allah hadza utaiki wong Yahudi utawa wong Nasrani iku fika kuka tebusan sira minan nari saking neraka. Jadi somben nek wong apa iku dina kiamat wong Islam iku kira-kira wis mlebu surga nggih, kira-kira gak dilebokno neraka didatangkan seorang Yahudi atau Nasrani dikatakan bahwa orang Yahudi dan Nasrani itu tebusannya dia di neraka. Piye maksudnya? Dilanjut mawon niki hadisnya panjang. Wa fi riwayatin dalam riwayat liyane anhu saking Abu Musa juga anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala matur sinten Nabi yaji uteka yaumal kiamat dalam dina kiamat sapa nasun manungsa minal muslimin saking muslim bidunu bin kelawan nggawa dosa amsalil jibali kang madani pira-pira gunung yafiru nyepura ha ing dosa sinten Allah lahum maring nas. Jadi wong menungsa wong Islami mau sumben ana sing nggawa dosa sak gunung terus disepura karo Allah Subhanahu wa taala. Lahum maring nas waya do'uhalan apa iku menimpakan nggih ha ing dosa mau alal Yahudi ing atase wong Yahudi wan Nasrani lan wong Nasrani rawahu Muslim. Ya dosane malah ditimpakno ning gone wong Yahudi lan Nasrani rawahu Muslim. Kira do angel pemahamane. Lanjutno qauluhu tawi ucapan Nabi nggih dafa'a nggih. Yaiku rupane dafa'a ila kulli muslimin. Dawayane aweh nggih sinten Allah tadi nggih. Ila kulli muslimin maring saben muslim Yahudian ing wong Yahudi au Nasrani utawa wong Nasrani fayaqulu mongko matur sinten Allah hadza utawi iki yakni Yahudi Nasrani iku fikakuka nggih tebusan sira minan nari saking neraka mana utawi maknane iku ma sesuatu jaa kang teka apa ma fi hadis Abi Hurairah ing dalam hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Jadi maknane iki nek maknane Imam An-Nawawi iki maknane iki ora kok ujuk-ujuk dadi tebusan mboten iki enek hadis saking Abu Hurairah iki. Yakni rupane hadis piye likulli ahadin utawi likulli ahadin iku kedue saben wong suwiji kabeh wong kabeh nggih setiap orang manzilun utawi omah utawa panggonan fil jannati ing dalam surga. Wa manzilun lan panggonan finnari ing dalam neraka. Kabeh wong iku ana panggonane, dadi panggonane sampeyan ana ning neraka ana, ning swarga ana. Mulane Allah nyiptakno amalan niku ana amalan apik, ana amalan elek karek milih sampeyan milih amalan apik, panggonane surga, nek milih amalan elek panggonane
neraka. Muga ana kabeh panggonane. Dadi kita iku ndek kaplingan. Ndek omah neraka, ndek omah surga. Kowe mulih sing ning endi ngono gampangane. Wis dicawisi ke mulih sing ning endi, nggih. Mulane dikei hak pilihan tetepan oleh Allah Subhanahu wa taala nggih. Terus fal mu'minu mongko anapun utawa mukmin iku idza dakhala nalikane mlebu sapa mukmin al jannata ing swarga khalafa mongko ngenteni hu ing mukmin sapa al kafirun kafir finari ing dalem neraka. Nek dhekne mlebu swarga omahe sing neraka mang dinggoni wong kafir. Lah nek sing jatahe wong kafir sing ning neraka mang piye ning surga? Kan wong kafir sing ning neraka ya dijatah ning surga. Mulane ning kono ana ayat Al-Qur'an ulaika humul warisun diwarisi wong mukmin sing mlebu surga. Mari sing nggone jatahe wong kafir sing wong kafir mlebu neraka. Mulane ning gone Al-Qur'an ulaika humul warisun. Mereka itu wong-wong sing mlebu surga iku mendapatkan warisan, yakni warisane wong kafir, jatahe wong kafir sakjane iku dipek wong Islam sing mlebu surga, jatahe wong Islam sing ning neraka dipek wong kafir sing mlebu neraka. Tuh. Dhek yo marisi neraka. Nek wis mlebu neraka marisi neraka, nek mlebu surga marisi surga. Yakni surga sing jatahe wong kafir dipek wong mukmin sing mlebu surga, neraka sing jatahe wong mukmin dipek wong kafir sing mlebu neraka. Iku maksudnya di situ. Dijatah. Mulane aja nggoni ben dinggone wong kafir wae sampean. Ngono. Ndak kita oleh jatah luwih akeh neh, kenapa oleh jatah luwih akeh? Mergo wong kafir sing ning neraka ya akeh kabeh wis disiapi karo Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita sampeyan yo mewarisi surga iku wis duwe jatah dhewe ambek jatah warisan. Li'annahu krana sak temene wong kafir iku mustahikun luwih berhak lidalika maring mengkono-mono neraka bi kufrihi kelawan kufure nggih wong kafir. Wa mana ta manane fikaku kang. Fikakuka manane fikakuka iku annaka sami sira kunta iku ana sapa sira iku muarradun nggih. Den adepake liduhulin nari maling mlebu neraka. Kenapa didarani pengganti nggih? Dadi tebusan mergo pas dihisab karo Allah iku diadepno. Dadi wong pas dihisab didohno neraka, wis diadepno neraka. Terus bareng diadepno neraka, dhek rumangsa sampe mlebu neraka terus disepuro karo Allah, wis tak sepuro. Ki gantine neraka memang dinggoni wong kafir. Yani wong kafir kebanyakane wong Yahudi Nasrani. Iki dinggoni wong Yahudi wong Nasrani. Wahada utai mengkono wong kafir sing mlebu surga iku fikakuka nggih tebusan sira li anallah krana satmene Allah taala iku qaddara nggih mesti sinten Allah linari maring neraka adadan ing itungan yamlauha kang ngebak-ngebaki apa adat mau ha ing neraka. Mergo Allah iki wis duwe catetan kira-kira neraka iki dibeki nggih. Diiseni isine neraka. Fa idza dakhalaha mongko ing dalem nalikane mlebu ha ing neraka sapa al kufar wong kafir bidunubim kelawan dosane wong kafir wa kufrim lan kekafiran wong kafir soru mongko dadi sapa wong kafir iku fi makna ing dalem maknane al fikak nggih. Al fikaki lil muslimin yakni tebusane kanggo wong muslim yakni dhek marisi nerakane wong muslim. Wallahu a'lam maksude diku. Ya alhamdulillah wong sing mlebu neraka marisi surga. Wong sing mlebu surga marisi surgane wong kafir, wong sing mlebu neraka marisi nerakane wong mukmin. Wa an Ibnu Umar radhiyallahu anhu maqala sami tu ngrasa panjenengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul hale ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yudna den parakake sapa al mukminu wong mukmin yaumul kiamat ing dalem dina kiamat min rabbi saking rabbe mukmin hatta yadha sehingga ngletakake sinten Allah kanafahu ing aling-alinge Allah alih ing atase mukmin. Jadi sampean nek dina kiamat nggih orang mukmin didekatkan kepada Allah terus dialing-alingi. Dialing-alingi gak dihisab di depan umum. Ana wong sing model gak dihisab di depan umum, dialing-alingi.
Fa yuqarriruhu mongko nutupi sinten Allahu ing mukmin bidunubi ing dosa-dosane mukmin. Dosane ditutupi karo Allah Subhanahu wa taala. Fa yaqulu mongko ngucap sapa sinten Allah ata'rifu dan bakada. Apa to kowe ngerti nggih dosa iki? Ata'rifu dan bakada. Apa kowe ngerti dosa iki? Fa yaqulu mongko matur sapa Rabbi a'rifu. Ya Allah, aku ngerti. Eling kabeh dosane iki biyen diketokno karo Allah. Iki eling dosa iki, eling dosa iki. Nah, eling wis gak iso mengelak. Ya kala matur sinten Allah. Fa inni mongko sapa ingsun iku qad satartu, teman-teman nutupi sapa ingsun ha ing dosa mau, dosa alaika ing atase sira fid dunya ing dalem dunya. Ning dunya wis tak aling-alingi. Mulai termasuk apa iku anjurane nggih. Bahwa ketika dosa kita itu wis gak tampak di depanmu aja mbok doh-dohno wong. Mergo nek gak bodohno wong kok akibate insyaallah nek akhirat sampeyan yo ditutupi karo Allah Subhanahu wa taala. Dan juga syaratnya aja mbuka aib wong. Mergo wong nek mbuka aib wong sampeyan yo dibuka karo Allah Subhanahu wa taala. Iku diantarane iki. Jadi umpama sampean apa takok ning ngene Ustaz, sampean tahu misalnya berbuat zina. Ustaz, aku pernah berbuat zina begini. Bagaimana cara obatnya? Aja ngono nek takok iku jenenge ngaku menampakkan dosa di depan umum, ndak boleh. Caranya piye Ustaz? Seandainya ada orang yang berbuat begini, tobatnya bagaimana? Itu. Padahal seandainya ada orang kowe dhewe misale, tapi aja omongno. Ngono lho nggih. Iku diantarane mulane kudu ngerti nggih. Mergo apa membuka aib nggih, iku termasuk nanti tidak mendapatkan seperti ini nek ditutup nggih. Nah, insya Allah nanti ditutup oleh Allah sampai ke akhirat nggih. Mergo aib kita itu banyak seandainya dibuka nggih. Mulane aja ngaku, aja ngaku nggih. Fa ini mongko satmeniko iku qad satartu teman-teman nutupi coba ingsun ha ing dosa nggih. Alaika ngatasi sira fid dunya ning dunya wis tak tutupi, rapet ra ono wong roh. Nah, nek ana wong roh sampean komplain dan sing roh. Ngono. Cara kasarane ngene. Wa ana utawi ingsun iku alfiru nyepro sapa ingsun ha ing dosa laka kedue sira al yauma ing dalem iki dina. Saiki tak sepuro. Dadi iki ditutupi ning donya ya ditutupi ning akhirat. Iki ditutupi iki. Dadi gak didangu, gak didohno dosane di depan umum. Sampeyan muga ana wong sing didohno di depan umum, terutama wong-wong sing berbuat dosa terang-terangan. Mulane berbuat dosa terang-terangan iku dosanya lebih besar daripada berbuat dosa sembunyi. Mulane isih ana cara isih ana maklume nek wong berbuat dosa isih isin roh wong. Aja jarak terang-terangan. Terang-terangan, terae wong ngene iki wis bujat kok. Ngono terang-terangan malahan. Ya nek bujat kabeh wong itu dosa kan ngono. Ya disembunyikan dosane, dirahasiakno dan kita berharap mudah-mudahan besok pun dirahasiakan oleh Allah Subhanahu wa taala seperti kejadian orang ini nggih. Terus kemudian fayu ta mongko den paringi nggih sapa mukmin mau sahifatan ing buku catetan sahifata hasanatihi ngoten ing buku catetane pira-pira amal baguse mukmin muttafaqun alaih. Terus dikei catatan apike tok. Catatan eleke ditutupi karo Allah gak dikekno. Dikei catatan apike tok. Masyaallah, Allah iku rahmate ngono. Rahmat kan maknane sayang to. Mulane rahmati aslinya maknane sayang. Mulane ketika apa datang rahmat di majelis taklim yakni kita mendapatkan kasih sayangnya Allah Subhanahu wa taala. Lah kasih sayangnya Allah kae piye? 99 sing jomben dikekno ning gone akhirat. Padahal satu tok dikekno ning donya iku wong tuwa iso nyayangi anake. Berarti Allah sayange mbek hambane sing beriman iku ngluwehi wong tuwa sayang ning gone anake sampai tikel ping 99. Ora iso dibayangno saking sayange Allah Subhanahu wa taala. Mulane iki harapan bagi orang-orang yang sudah beriman pasti masuk surga. Sing masuk neraka si tok-tok mau, diantarane ulu sapi mau, mokur si tok-tok mau. Ulu sapi menake mokur si tok-tok, sing mlebu neraka. Ya Allah, alhamdulillah. Ternyata Allah seperti itu ngantian kan ngono. Jadi ora patek keweden, Pak. Ngaji rojak iku enak ora patek keweden ngono. Ben. Wa an Ibnu Mas'udin. Dene paten saya Ibnu Mas'ud. Radhiyallahu anhu, radhiyallahu kemudian sinten
Allah anhu terhadap Ibnu Mas'ud. Anna rajulan satemene wong lanang iku asaba ngenani sapa rajul minim raatin saking wong wedok kublatan ing ngambung. Iki hadise nggih. Dadi ana wong lanang Ibnu Mas'ud meriwayatkan bahwa ada seorang laki-laki nggih ngambung wong wedok. Iya nek wong lanang mlete ra ngarah ngono. Cara saiki mlete-mletene wong saiki nggih biyen mlete-mletene zaman sahabat tetep ono sing mlete ngono. Sahabat kan juga ya ono sing mlete fereng ngono. Sak mlete-mletene tapi diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Wis dinas nggih aja anu. Engko pasti dia bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi ono kasus iki sebagai contoh buat kita nggih untuk menetapkan syariat aturan. Jadi ono seorang laki-laki ngambung wong wedok. Fa'ata mongko teko sapa rajul an-nabiy Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teko ning Nabi madul. Fa'abaro mongko ngabarake sinten rajul hu ing Nabi. Lha iki kok ngabarno oleh ngambungne Nabi. Lha iki mergo arep tobat ki biyen ora ono ilmune. Ini sampean saiki ono ilmune ora usah teko ning kiai aku ngambung wedok ora usah. Ngono. Wis ono ilmune anut iki. Kan iki kan mergo apa? Masa-masa pensyariatan kan ngoten nggih. Masa-masa tasrek kan ngoten. Dia ini gak roh harus berbuat apa sehingga datang kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa abaro mongko ngabarake sinten rajul hu ing Nabi fa anzala mongko nurunake sinten Allah taala nurunake ayat. Wa aqimis sholata tarafayin nahari wa zulafam minal lail innal hasanat yudhibnas sayyiat. Wa aqimis sholata lan jumenengno utawa negakno sapa sira sholata ing salat tarafayin nahari ing dalem nggih. Apa iku waktu lorone rino, yakni ning kono pagi dan petang nggih. Yakni salat subuh, zuhur, asar itu nggih. Subuh, zuhur, asar, salat sing rino nggih. Wa zulafam minal lail. Cuma nek biyen ana salat rino, ana salat bengi ngoten tok. Salat 2 kali ada dulu sebelum salat 5 waktu nggih. Wa zulafam minal lailan apa iku wektu kang parek saking wengi, yakni salat bengi nggih. Ya salat maghrib isya. Innal hasanati satemene pira-pira kebagusan iku yudhibna ngapus menghilangkan apa kebagusan mau sayyiati ing pira-pira amal elek. Jadi gara-gara wong iki lapor Nabi turun ayat iki nggih. Turun ayat bahwasanya dikongkon mengerjakan salat pagi dan salat malam nggih. Ya ini sholat 5 waktu itu untuk saiki ini kemungkinan ini para ulama mengatakan kemungkinannya jika ini turunnya ayat ini sebelum sholat 5 waktu maka sholat siang dan sholat malam dulu ada sholat siang dan sholat malam ya. Jadi kita dianjurkan untuk sholat 5 waktu ya. Karena sholat waktu itu menghapus dosa turun ayat ini. Terus kemudian faqala mongko matur sapa rajul wong lanang terus ana wong lanang matur alihada ya Rasulullah, apa to maring iki wong lanang wahai Rasulullah? Apa iki ayat khusus wong lanang iki sing ngambung itu wahai Rasulullah? Oh, sahabat liyane ora langsung dienggo dalil ngono ae takok ning Rasulullah. Apa sing model ngene iki yakni bar ngambung terus salat terus disepuro wahai Rasulullah? Iki apa kanggo wong lanang iki sing dalam satu kasus niku? Nabi menjawab qala matur sinten Kanjeng Nabi li jami'i ummati kullihim. Hukum iku kabeh mau kanggo sekabehane umat ingsun kulihim ya sekabehane umat muttafaqun alaih. Yani angger sampean berbuat dosa terus kemudian salat maka terhapus. Kanggo kabeh umat berarti tok awak dhewe bareng bukan hanya satu kasus kejadian zaman Nabi tok berarti kanggo nganti saiki nggih. Iki termasuk apa ku kesempatane kanggo wong sing mlete-mlete nek pengen tobat salat nek mukul trimo dosa-dosa cilik. Tapi aja njajal terus ngambung. Mergo apa? Mergo iku perantara tok dosa gedhe. Ya nek sampean cukup ngambung tok nek mambrak, sampean dadi dosa gedhe. Mergo wong nek wis ngambung iku cenderunge mesti mambrak ora mung ngambung tok. Mergo wong itu nek gelem diambung iku wis to rata-rata kebacut keterusan. Nggih, mulane aja coba-coba. Coba-coba. Nek sampean njajal ngambung, monggo njajal ngambung dilaporno sampean nek wonge gak trimo.
Malah situ urusan be polisi kan ngono. Iki lapor Kanjeng Nabi mukur dikongkon salat nggih, salat 5 waktu intine nggih. Salat 5 waktu sudah terhapus dosane iki mau. Kemudian wa Anas radhiyallahu anhu qala jaa nggih. Jaa taka sapa rajulun lan Nabi marang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko matur sinten rajul, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah. Asabtu ngenani ing ingsun haddan ing had." Hukum had, yakni sing dimaksud ning kene terus para ulama had iki bukan had hukum dosa besar itu bukan, yakni had hukum takzir. Fa aqamhu mongko ya kaya semacam ngambung, semacam apa iku njawil cewek dan lain sebagainya iku nanti ada hukum takzir. Nek sampean dilapor oleh penguasa mesti ana hukumnya takzir nggih, dihukum. Bisa jadi didenda dan lain sebagainya nggih. Fa aqimhu mongko njumenengake panjenengan ala ing atase ingsun nggih. Ing had. Ya jenengan hukum wahai Rasulullah kula kan. Jadi aku kena hukum had wahai Rasulullah, mongko hukumen. Wa hadaratis sholatu lan hadir nggih datang apa salatu waktu salat. Fa shalla mongko nuri salat sinten rajul ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sertane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Falamma qada mongko ing dalem nalikane rampung nggih sapa rajul as-sholata ing salat wis bar salat kala mongko matur sinten rajul. Ya Rasulullah wa sallallahu ini satemene ingsun iku asab tu ngenani ing ingsun hadan ing had. Faqim mongko jumenengake panjenengan via ing dalem ingsun kitaballahi ing kitab Allah. Wahai ya Rasulullah, aku iki kena dosa had sing harus ditakzir, harus dihukum. Hukuman wahai Rasulullah. Kala matur sinten Nabi, hal hadurta. Apa to nekani sira ma'ana setane kita salat ing salat kemang melo salat bareng kita? Kala matur sinten rajul, na'am nggih wahai Rasulullah. Kala matur sinten Kanjeng Nabi, qad ghufira laka. Qad teman-teman ghufira den sepura sapa laka kedue sira muttafaqun alaih wis disepuro. Ora sida dihukum karo Nabi, wis gelem salat wis gak disepu, wis gak dihukum karo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku termasuk nandano nek salat itu ganjarane gedhe. Sing haruse misale dicambuk ping pira gak sida. Perkara gelem salat. Salat ganjarane gedhe. Iso ngimbangi dosa had. Cuma para ulama mengatakan had iki bukan had sing apa iku sing ditentokno syariat tentang had zina, had tentang minor homer bukan itu nggih. Yani had di sini maknane takzir. Nggih, ulama mengatakan seperti itu nggih. Termasuk Imam Nawawi di sini nggih. Ya, wa qalu ta ucapane rajul asabtu haddan nggih, ya iku rupane asabtu haddan iki keterangan Imam Nawawi. Maknahu iku maknahu ta maknane nggih ucapane rajul mau iku maksiatan iku maksiatan ing maksiat tujibu kang majibake apa maksiat at-ta'ziri ing takzir. Dihukum takzir, yakni ketentuannya terserah penguasa nggih. Ya kaya misalnya sampean ngambung wong wedok ning dalan terus akhirnya dilaporno terus disidang penguasa hukumannya nanti terserah penguasa kan. Ketetapan pemerintah penguasa setempat ya. Walaisa lan ora ana apa muradu kang den karepake ku al haddats syar'iyyah nggih, had sing bangsa syariat al hakiki sing hakiki. Hakikate had bukan nggih. Ka hadis zina kaya had zina wal khamri lan hate minum khamr wa ghairihi lan liyane kabeh mau nggih. Dadi uga kuwi maksude nggih. Fa inna hadhil hudud karena sak temene iki pira-pira had iku latas kutu ora jatuh apa had bis salat iklan salat ora ilang. Dadi wonge salat lah tetep dihukum cambuk nek cara ibarate wong mendem. Kan ngoten nggih. Tetep dihukum cambuk mesti wonge gelem salat. Wala yajuzu lan ora wenang lil imami kedua imam pemimpin apa tarkuhan ninggal had. Yani had semacam had zina, had minum khamr iku gak oleh ditinggalno karo imam. Mesti wonge gelem salat tetep kena had nih. Kena cambuk iki. Cara wong zina nek gak zina muhson ya dicambuk. Wong minum khamr ya dicambuk. Wong zina muhson dirajam. Itu tidak boleh dihilangkan bagi penguasa. Seandainya penguasa tersebut mengikuti aturan syariat Islam. Intine sing disepuro dengan sholat itu dosa-dosa kecil. Nan? Kita berbuat zina. Nggih. Terus enggak ketangkep enggak konangan. Nggih. Apakah perlu menyerahkan ke
Kalau penguasaannya menerapkan syariat Islam ya. Yang bersangkutan padahal mboten konang mboten apa. Nggih. Tetep Nggih, sebagaimana sahabiah dan sahabat Nabi dulu langsung lapor Nabi. Itu gak konangan niku, Nabi gak ngerti. tapi saat ini kan kok mboten lapor. Wallahu alam. Seandainya Masih ada masih membawa beban dosa sampai akhirat. Nggih, seperti itu. Nggih. sudah dia merasa berdosa tapi Lah nggih, nanti dia tetap tahta masyiatillah karena nanti ada hubungan dosa dia itu dengan orang lain. Nggih toh? Seandainya dia dicambuk itu kan termasuk hukuman di dunia itu karena ada hubungannya dengan orang lain tadi. Di antaranya nggih, yakni apa zina ambek anake wong kan? Misalkan. Jadi tetap meskipun dia bertobat nggih, hukuman ya kita berharap diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, namun ada hukuman yang di dunia seharusnya ada gitu. Seharusnya ada. Makanya sahabat Nabi dulu nggih, sahabiah bereng itu orang yang berzina itu, wong wedok itu sing hamil itu kan datang kepada Rasulullah. Rasulullah gak ngerti kan? Datang bahwa dia mengaku berzina. Terus akhirnya disuruh sampai melahirkan. Barang wis melahirkan datang lagi dia kepada Rasulullah. Terus oleh Rasulullah disuruh sampai menyapeh. Sehingga setelah menyapeh datang lagi kepada Rasulullah. Terus anak emang dikei roti, iso mangan roti dhewe wis disapeh, gak mie, terus lagi dihukum rajam oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada tebusannya di dunia. Sampai seperti itu. Itu contoh daripada zaman sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi itu ketika ya, pemerintahnya itu menegakkan hukum syariat Islam. Ketika tidak ya gak usah ngaku sampean. Gak usah ngaku, pemono wis ora usah ngaku wong kira-kira gak ape dihukum had kan ngoten. Gak dicambuk ya gak dirajam kan ngoten. Nek hukum saiki ya gak usah ngaku sampean misale wong minta sepuro wae ambek keluargane sing dia berbuat zina. Seperti itu saja. Gak usah ngaku ning pemerintah di depan publik gak usah. Datang saja kepada keluarganya ya. Ini orang-orang yang dizinai tadi untuk minta maaf itu aja. Maka gak ngarah diterapkan hukum kok. Dan tidak diterapkannya hukum ini bisa jadi nanti menjadi udzur bagi orang yang berbuat zina tersebut di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kenapa gak sampai dirajam misalkan zina muson? Kan gak di lingkungan kita gak ditetapkan hukum itu, wahai Allah kan ngono. Allah tahu sendiri sehingga tidak mungkin di lingkungan kita dihukum rajam misalkan. Insya Allah karena nggak ada hukum rajam di lingkungan kita ini menjadi udzur di hadapan Allah Subhanahu wa taala dan dia cukup insya Allah hanya beristighfar dan banyak sholat dan minta maaf kepada yang bersangkutan. kita dikomunikan. Mboten apa-apa nikah. Lagi kan artinya memberikan kewenangan zina kan langsung dikomunikan. Nggih. Ditangkap pasti nikah. Nggih. Karena nggak ada hukum rajam, nggak ada hukum cambuk, yo nikah saja. Nggih, sah nih ya sah. Nikah sah nggih, tetap sah nikah. Muga asal ana ijab kabul ana wali sah kan nikah nggih. Sah wae. Meskipun kondisi hamil misalnya. Sah juga. Karena bukan hamil dari sesuatu yang halal nggih. Tapi nek hamil dari akad nikah terus ditinggal cerai nggih, harus ada iddah sampai melahirkan. Namun nek dihamili orang iki piye sing ngamili gak roh misale diperkosa wong wis meteng, dhek isin nek roh wong, terus ana wong lanang gelem nikahi, nikah sah nikahe. Napa? Sing gak sah iku nikahi wong hamil sing ditinggal cerai atau wong hamil sing ditinggal meninggal. Iku ada iddah. Mergo nek wong hamil di luar nikah gak ana masa iddah. Jadi tetap akadnya sah, gak usah akad nikah nganyari akad nikah gak ono. Enggak ada, boleh. Enggak ada, boleh. Tetap boleh dan sah. Meskipun keadaan hamil tetap sah. Kulo memang ada dua pendapat masalah hamil itu, tapi kulo lebih mantep sah. Karena sing yang nama iddah itu iddah dari hasil nikah resmi. Gitu. Nek hasil gak resmi, ya yakni
hasil zina atau diperkosa itu gak ada idahnya. Karena sudah jelas ya. Sudah jelas ya. Gak numpangi anake wong liya. Muga iku anak ibu kan. Kula mek pendapat sing sah. Muga banyak kejadian sah kabeh. Sah kabeh. Mantep kula nggih. Wis bar nate tak pelajari niku nggih. Dan ternyata kula setelah pelajari kula yakin sah. Nah, anake anak ibu nggih. Nanti waline nek wedok nggih, nek lanang enggak ada masalah nek lanang nanti. Nek wedok sing jadi masalah waline wali hakim. Nggih. Nan? Napa? Catatan di KUA. Nggih. Seumpama bapak ini kawin dapat berapa tahun? Heeh. Kemudian anak ini 10 tahun satu misal. Anak ini umur 10 tahun kan? Nggih. Berarti nah itu enggak langsung wali. Nggih, pancen ngoten. Mulane waline nanti wali hakim. Nanti kalau memang sesuai dengan kaidah, enggak wali hakim mau enggak mau. Langsung wali hakim. Nggih. Nggih, memang seperti itu. Jadi di KUA sendiri kula nate gadah apa kanca pegawai KUA niku ketika diteliti juga dia lahirnya itu dari akad nikah itu jarak berapa itu dilihat. Apalagi ketika wis ngakatno wis curiga iki koyoke wetenge wis gedhe, wis langsung dipantau. Sehingga nanti untuk menentukan sah tidaknya akad nikah anake. Nek masalah DNA itu meskipun anak zina ya DNA tetap anaknya dia toh Pak, tapi secara syariat tidak boleh. Nggih. Secara syariat tetap tidak boleh nggih. Secara syariat tetap nanti walinya wali hakim. Iku aku nyinaoni iku tak sinaoni aku pengen roh sing kira-kira oleh malene gak nemokno. Muga aku sakake kadangan piye toh mosok muga kula gadah kanca juga sih sing kira-kira hasil zina anake. Dadi nikah umur berapa hari wis lahir anake kan ngono. Akhirnya kok ternyata pada saat itu mungkin masih muda sehingga catatan lahirnya iki disesuaikno catatan nikahe. Jadi ngantek saiki umpama dhek ngakoni dadi wali iso wong catetane padha mbek nikahe. Padahal dia ngerti gak kenapa ge biyen iso kan iki dadi masalah. Cuma dhekne karena dia bertobat pingine iku tetep piye isite akad nikah anake iku sah. Ngono lho. Apakah nek diwalini dhewe sah atau tidak? Tak golek iki gak nemokno kaul sing sah. Jadi tetep kaule waline wali hakim iku masalahe iki ya. Anggo itu tak goleki nek menawa ana dalil sing khususon niku ana golek iki gum nemokno kula. Mbuh trae ra ono menawa. Anggo itu kaya solusi ben gak dikandak-kandakno wong, ben gak roh wong nek menawa ngono ternyata gak bisa. Kan gini, hakimnya kan juga harus sopan ya. Ini gak usah diumumno langsung secara akad saja. Yang tahu nanti kan orang yang paham tentang akad. Sing gak paham wong umum ya gak ngarah ngerti kan. Tapi orang tua hadir kan gak apa-apa. Nan? Walaupun tidak sebagai wali, tapi orang tua laki-laki tadi bapaknya hadir kan gak apa-apa. Oh gak apa-apa. Biasanya tuh biasanya bapaknya hadir kita hadir langsung ditahan. Tuh. Tahan. Kamu di sini dulu Pak. Enggak bisa sampai menganak kita. Nah ya maksudnya hadir tok. Iya. Hadir tok kan gak apa-apa. Gak iso ngakad kae. Sing ngakadno tetep wali hakim ya. Wali hakim itu yang ditunjuk oleh penguasa intinya gitu. Jadi yo dari pihak KUA lah. Dari pihak KUA. Repot itu termasuk diantara ganjarane wong zina memang gelem gak gelem yo diketahui publik itu masalahnya. Mulane hukumane wae dicambuk di depan publik kan. Memang mau nggak mau akhirnya mesti ning kene iku gak dicambuk lah, akhirnya kan waktu akad nikah kan tetap konangan lah teman, meskipun gak publik wakil dan tetap konangan. Nah nek dene gak gelem konangan, akhirnya disembunyikan dia tetap maleni, dosane kan tumpuk-tumpuk.
Akhirnya dia berdosa, adapun anaknya enggak berdosa, wong enggak ngerti. Bagi yang tidak tahu tidak berdosa. Tapi bagi orang tuanya yang tahu nih dia aslinya gak waline iku dosa dene kan. Ban. Ganti mang. Nggih sing dimaksud nggih tadi nggih sing dimaksud apa iku dosa had di sepuro dengan salat nggih itu adalah had yang dimaksud takzir nggih mboten had sebagaimana hukuman had bagi zina dan hukuman had bagi pembunuh khamar misalkan, bukan had itu yang dimaksud nggih. Terus kemudian wa anhu lan cangkeng sinten wau Anas nggih. Anas radhiyallahu anhu qala nggih. Ngendika sinten Anas qala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innallaha satamna Allah iku la yardo teman-teman ridho sinten Allah. Anil abdi saking hamba ayakula yen to mangan sapa hamba al aklata ing sak panganan. Nek wong gebiyen diarani sak puluhan, sak benere sak panganan, gak sak puluhan nggih, sak panganan. Mulane dia angger mosok terus fayah maduhu kan ngono, fayah madu mongko nggih muji sapa abet hu ing Allah alaihi ing atase sak panganan mau mosok sak puluhan nggo sak puluhan alhamdulillah mboten sak panganan yakni mangan bar lho misale mangan jambu ya jambu bar wis bar utawa mangan sak piring wis bar iku lho maksudnya ngoten mboten sak puluhan nek diarteni sak puluhan angger sak puluhan kayak amber pangan sak puluhan alhamdulillah angger masuk mboten ngoten maka ning kene ngene nggih Innallaha satamna Allah iku layar do teman-teman ridho sinten Allah anil abdi saking hamba ayakula ing yen to mangan sapa abet al aklata ing sak panganan ngoten nggih fayah mada mongko muji sapa abet hu ing Allah alaihi ing atase sak panganan mau ngoten nggih ayasroba utawa ngombe sapa abet syarbata ing sak ombenan nggih fayah mada mongko muji sapa abadhu ing Allah alaihi ing atase sak ombenan mau rawahu Muslim. Sampeyan nek bar mangan terus muji Allah iku Allah ridho. Gampang kan nek pengen diridhoi Allah mangan terus alhamdulillah itu ati nggih bener-bener bersyukur dikai nikmat iso mangan. Ngombe ya ngono. Bersyukur bener-bener dikai nikmat iso ngombe kan ngoten nggih. Maka iku wis diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah gampang nek apa ngridhoi hamba-hambane nggih. Al aklatu ta manane al aklatu bi fathil hamzati kelan iku bi fathil hamzati kelan den fathil hamzah wa hiya utawi al aklatu iku al marratul wahidatu nggih. Ambelan kang sepisan minal akli saking mangan kal godwati kaya dene mangan esuk wal aswati lan mangan sore wallahu alam. Berarti sak piring nggih. Bar mangan alhamdulillah. Nek kadang nek rata-rata bermangan kalau gegek alhamdulillah lah kayak ngono. Ya iku diridhoi karo Allah Subhanahu wa taala. Ape mangan maca bismillah, bar mangan maca alhamdulillah, maka mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa taala. Nggih, mohon sampun mawon. Ya mudah-mudahan dengan kajian ini kita semakin dekat kepada Allah Subhanahu wa taala, semakin percaya diri bahwa kita ini mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa taala, kita berhusnudzon kepada Allah Subhanahu wa taala dalam segala keadaan. Wallahu taala alam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.